Allah, syahadu anna Muhammad Rasulullah, Syabdul Qadir Waliyullah, Syekh Bahauddin Waliyullah. Wiridhoillah bisyafaati Rasulillah bisyafaatil Quran wali karomati aulia wali maunati ulama binuri Ramadan binuril Fatihah. A'udzubillahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tresna sinayang mangkelung rukmining mangrukmining cakranira kumiter mijalaneng asta mangeling ana Sang Wisnu Bathara mangeling ana titi sing Hyang Wisnu Jati jagat dewa mangestu Karawayah Bathara jagat ora mengkutu adiku wong Jentara wong Jlengkunet Dimas ora Kudara. Jelitheng kakangku. Lagek iki lho aku. Ketemu karo kowe kok njur mbok candak, mbok junjung. Beda karo padatan. Gek kowe iki ana lakon apa matur sing kanthi prasaja aja bingung rasane wong tuwa. Aku tak matur yen akeh dosa luput aku njaluk pangapura Jelitheng kakangku. Gendang matura wektune wis yamene. Jane aku wis ngempet nguyuh ning arep nguyuh samane keblegan lawang dadi. Ento-ento nguyuh nang kamar mandi masjid Sigran kok diantem lawang mongko sirahe. Bener ndak yen kowe iki seneng sapa papan suci ya kaya mengkono. Jelitheng kakangku. Dimas Werkudara apa Yayi? Aku nampa dawuh saka sasmitaning gaib. Kowe weruh dhewe lan kowe priksa dhewe ngerti dhewe to aku endi ana Brahmana ampuh tak parani. Endi ana kiai sing babar piwulang sejati aku mesti sowan kadhawuhan tirakat aku ora bakal wigih ringo-ringo. Iya,
pancen sipate bocah bagus Wijasena kaya mengkono wiwit timur teka dewasa iki. Yo, sing tak dawuh aku kudu mbabar sabda ana ing panggung. Jledheng kakangku, sapa sing butuhake ora kudu babar piwulang ilmu kono bakal kajlentrake. Aku wegah yen ora mbok sengkuyung. Jledheng kakangku, yen to iku pamrayoga maju ya karo kowe, wegah ya karo kowe. Sikra kang bala tumingel campa kang samya ngadalu lerat atit weleteng koto Tranyangkung mengoncang nidimbe enjing risangeti mijil Lati nyong tali wuwus terus dasara wilogo yayah buta singa wregil lah dalah pancen sing jenenge ilmu lehmu prahatin golek ana ing papan ngendi wae wetan kulon lor tekaning kidul kuwi ana titenan werna loro ngelmu sing bener kuwi siji mbok nggo dhewe mbok ngamalake tembunge para santri sing angka loro ngelmu kudu dienggo kelawan sepadha-padha mula bombong rasanipun kakang yen to sira bakal madhek ka Brahmana yo gendang perdandan cara Brahmana aku wegah yen ora mbok sepuhi panggungku kudu karo kowe ya bareng lan pun kakang rasuk busana ka Brahmanan tak derekke jlitheng kakangku saya sing bagus nganggo busana sing kaya ngono ya bagus. Ya sayu gek ndang kawiton yen pancen wis ana peranganing sanak sedulur sing ngaturi to sing nimbali. Ya kuwi jlentreng sabda tama tumrap jeneng para yayi Perkudara. Aku njaluk jeneng jletheng kakangku. Jagat Nyeksenono, Jagat Nyeksenono. Iki ngene lho iki ngene lho iki. Bung Mlek Nyeksenono pun kakang sing bakal nyepuhi panggungmu aku ora tega aku ora mentala ora ndak tegake mbok ana kesandung rata kajentu sing tawang bareng panglempur kakang Dwarawati ning ya pama dipama ing sanepun kakang Dwarawati gaweane ya wis akeh gedhe cilik aku ya Brahmana dhewe ora kapung arang-arang sing ngundang kabeh nujono ora Brahmana aku ya ngopeni Jepang barang ngono kuwi ya nganti tak rewangi sing kaya ngopo kabeh uga nunggal tekate padha sedyane aku kanthi tenger lan peparap Begawan Mat Sujati sira siadi madga kanthi kabrahmanan ndak tengeri Begawan Manggala Suba
Prabu dangu dhateng ingkang putra ingkang rayi. Ya ora usah kakehan tetembungan sira Janaka lan garwamu adikku Sembadra. Sira dadi serayane Begawan Manggala Suba. Ya, kanthi perdandan cara cantrik lan busana endang. Sira Janaka tak paringi tenger Bambang Yoga Brata dene sira Sembadra. Bojomu Janaka tak jenengi Endang Mayawati. Ayo nderekke panggung sepisanan tak dherekaken. Tak dherekke. Banjur aku jeneng Endang Mayawati. Gaweanku apa? Mengko yen ana babaring panggung sira dedeging paranggana Sembadra ya Endang Mayawati. Oh ya ngestokke dawuhe Kakang Penemban. Sira Janaka kanthi tenger Bambang Yoga Brata. Sira dadi juru paninting nungelingku aja nganti sira nerak pacak mingrang-grangger aja slenca saka Rama sing njur dijukuk ngarep dhewe karo mbur dhewe tembunge wong gampang aja nganti neraki Rama ngono iki lho. Sira iku dadi juru paninting Yoga Brata ya. Senen neraki Rama ora mokal yen kowe dipoyoki karo wong kono disempolai karo wong kono-kono nganti neraki Rama. Ya muga-muga alon-alon bisa padha bibinau Kakang. Lah kaya ngono. Mesa isih kurang jangkep ana juru pangarsaning Wirama tak sambatake Kakang Patih Udawa. Kakang Patih Udawa. Kakang Patih Udawa. Kula ingkang sowan Kanjeng Dewaji. Iki wong panggung iki diwiwiti saka panggung prasaja, teges anak sing nimbal iku ora mesti nganggo ragat sing akeh. Mula kowe waranggana kowe juru paninting Kakang Udawa salin busana percantrikan utawa perbambangan. Kula nyuwun pusaka tenger tak paringi jeneng Bambang Pawitan. Wah, matur nuwun Dewaji, matur nuwun. Begawan Manggala Suba kabeh wis samekta lan satata pun Kakang dhewe sing bakal
melu nuwani panggung prasaja sing mbok gelar. Banjur sepisan mbok dawuhi menyang ngendi? Kyai Manggala Suba. Wah, mundi dawuh sanak sedulur sing ngrasake panggung sepisan tak paringi tenger. Awas ngene iki. Ya panggung pisan iki jenengane apa? Panggung sepisan muga dadi jeneng sing netesi nganggo selawase. Ya jenenge panggung sepisan panggungmu Manggala Suba iki jenenge panggung apa? Tak paringi pusaka tenger panggung supa dadi sing praeno Yai. Kombangan nos metu sarining tawang nosep metu sarining tawang medarana ngelmu kang nyata mangkuliring kasujanan Asmunira pandhita kang muslim pat Blakuduk manyar-manyar selikur dina lupus walung gimbal kentos gimbal manyar-manyar Allah
Wonten menapa Kakang Penemban Durna? Lho kok dadak nganggo wonten menapa? Jagat iki brebeg karo kondange Pendhita Tiban. Jenenge Resi Manggala Soba sing diderekke karo para-para kae. Njur kersane Kakang Penemban ngawe putra-putra para Sata Kurawa. Sing patut dadi brahmana ki mung Al Mukarram Kyai Durna. Ana maning kok Begawan Manggala Soba nggo apa? Nggo apa? Bocah urung ilang kok lempuyange kok entane kumawani. Kumewat, kumendel. Kersane sing kepiye? Ora mbiyen ora besok sing nyatane bocah-bocah Pandhawa mung dadi klilip catur bebuyutan tumrap putra-putra sampeyan Sata Kurawa. Rak ya ngono ta Dursasana. Ladalah. Besok mungsuh, saiki mungsuh. Nganggo dadi brahmana barang. Wis rasah Kakang Senglon. Pun mang paringi dawuh jenenge Werkudara cuing-cuing wan kose-kose alah iya ya. Lemar juwing-juwing iki kanthi kaya ping pira. Kowe iki dadepi bojomu kowe iki lobok blangkonmu tak kene. Angger disentak-sentak saya gering saya gering. Kuwi telangane cerita Dursasana iki sabane nang pertelon Kaloran Luru Jamu ora. Ngono kok konangan bojone Mur. Dursasana, lho kula wonten dawuh Rama Penemban lan bocah-bocah Kurawa kabeh. Kurawa apa? Wong Pandhawa dadak kumewat kumendel madeg brahmana jajah desa mlebu desa. Diwiti nganggo panggung Sukadadi. Nyatane dadi tenan kae galuh apa? Malah ora mung Endang Mayawati kanthi Waranggana Srentengan klebu ana Endang Pawitri, ana Endang Purwanti, ana Endang Fikah. Maneka ana pradangga saya langkep malah kelonan kicuk barang gawe apa kae galuh. Sepira taker bobote bocah-bocah Pandhawa. Kaya kampet pekpel wakul baya mangan. Sing kebegaman dijajal sepira kantiasane bocah-bocah sing wani madeg brahmana. Heh, kanca mangkat. Ayo amuk. Rusai panggonge Pandhawa. Panggonge Pandhawa rusai. Yo. Cuing bener, ya. entek sepanunggul patenana panunggul apa dosane
dosa ngungkuli sesama aja ngundhak kewalat lah ya bener kandhamu lali sumber katiwasan oh babuh yuh lagi iki aku ketemu wong gagah celangkurung dhuwur kowe busana cantrik mentrik apa kepara kowe pendereke Begawan Manggala Suba ya dasar kepara nyoto nek suarane pengendrange Begawan Manggala Suba ora kaya ngono kuwi lah kepiye aku ngenani krungu pengendang kono kok suarane kok penting do sehat ya wa ampun banter-banter Pak Supir sapa jenengmu takon karo aku Bambang Pawitan sapa Bambang Pawitan oh Kotar Kadir ki kuwi to rupane kaya ngono kok ngendangmu kondang Bambang Pawitan tuduhno aku bakal swana ngrasne ratu gustimu ya pengarep pangarsamu Resi Manggala Suba kanggo gawe apa tak jajal sepiro boboding ilmu kena kepok kuncane Rama Penemban yen Bambang Pawitan wis pecah dadane wah kowe pecah dadane iku wis arep rabi barang apa ora kowe kok wani kon mecah dada iki lho sesuk wani saiki wani alus wani akal wah ngemping lorong genjah patiyo Bambang Pawitan kowe sapa serayane para Kadang Kurwa putra kinasih wuni pukir pidhikan Prabu Lodramuka deling-eling Pak Sari Lodramuka iya sing iso dadi sutradara aku ora Kang Sakil lho aku ya iso dadi muga-muga ora diarani penistaan budaya iki ngarang total iki aku Prabu sapa mongke lali dhewe aku Prabu Lodramuka kekesete munggah sari Bu Betari ngukir pidhikan Gandeng Sri Brahmana panggung Resi Manggala Suba gimer siram aja tinggal glagang colong payu bareng tak wujudi Prabu Lodramuka Ayo
Ora kena digawe enteng menungso jenenge pawitan kae. Kok wantem ora gawe promet cicil wae. Parandene perang kok lucu tangane gedawan. Wong kena dawa tangane kuwi Bambang Pawitan. Meso bakat dadi maling cah kaya asline. Tangan kok sakmono dawane. Agek cantrike kaya ngono bantere aduh. Nyorang ngetok kekuataning batin mongko iki mung wayang etuk-etuk nek ngantek tak gawe apik perangku sing nyangoni iki gek ya sapa kuat nampa gelap sayuta meguru karo Resi Manggala Suba sawang aji-ajiku gelap sayuta mesti do kepengin ngerti jur wong-wong Pandhawa kae cantrik-cantrik kae kena aji gelap sayuta iki apa menang apa kalah mesti do nungguin ta kosek keprakku pedhot ngasta keprak mboten Pak Sari mboten ya Bos mboten samang kuwi jan lanang tok samang kuwi ya tak karo tak sambunge daripada nonton wah kae galu-galu murup kae galu aji-ajine murup kaya ngono kae galu iki ketok nek dalang rapatek laris ngene iki wek sapa Pak Icuk oh ya wek aku ta iki jane apik iki 750 to iki ra ling glibeng Mbah Sardi Keranggan iki kena gawe tulungan kuat nampa gelap sayuta nyata digaya kowe cantrik-cantrik Brahmana panggung saya sing rumput nyata rayap nyambut Roto Jono Taiban podo-podo ayo maju. Waduh.
sangsaya dalu araras abyor ingkang lintang gumedhep tetesonya tengah wengi lumrang kandaning puspita karengjan putyan liro sang Dwijawara ambreng ler kumaraning madu bronto wah kakang penemban Nyanyi Manggala Subaba ora sida leh kumedhek minangka dadi brahmana panggung cabar tanpa karya bocah-bocah kumawut saka pangariduning pawongan sing ora demen karo adeging brahmana panggung. Lanjur kowe dakah-dakah nawung nesu iki mau sifat kuping kaya nawung nesu kuwi kowe arep apa? Ora usah melu-melu tak jangkai wong-wong kae. Njur apa bedane brahmana karo sing ora brahmana? Yo Wong urip sing kagaduhan meri drengki jailan panasten kuwi pancen uripe duwe tujuan sing kaya ngono. Ora ana eleke ditonton tekan sepira to. Yen kowe kuwi brahmana mongko brahmana mung tansah ulat aris tanduk sing sarwa manis. Sapa ngalah luhur wekasane. Yen rebut biyada babagan kadonyan kamun ceraning raga. Ditututana tekan kuti mangsa ora ana mareme. Ayo mungkur sapetara. banjur bocah-bocah sing padha mawut kena pengabaran kae mau kepiye. Gusti ora sare wiridane brahmana mono kasbunallah wa ni'mal wakil nikmal maula wa ni'man ya ngono apa ora? Gusti sak ape-ape sing dipasrahi lan Gusti bakal nyukupi. Mengko tekan titi mangsane iki dadi pendadar sangsaya kuat adeging brahmana panggung. Yandhi Bima sing nabda ngesus mawa lindhu lanang Kilar tatit make gunturan mungging arati ono Kakang Penemban maksud jati. yo Yayi Manggala Suba kepiye? Aku kudu manjing ana ing panti pamelengan. Diakehke anggo eling, diakehke nggonmu paring teken wong kalunyon paring pangan wong sing padha kaluwen. Paring sandangmu sing kamudan ditikelke anggon pitekur kanthi wirid. Dituwakno pisan rasa lan jiwamu yen perlu kowe bengat. Ana ngarsane guru sang mursid sejati. Sesuk Gusti ora bakal sare, Gusti sing mudaneni sangsaya ngrembakaning panggung brahmana ora mung tata gelar tata lair nanging malah ora daging kajiwanan ngrembakaning kajiwan prapteng alam kasuwargan. tak dereki. Penemban maksud jati. Ayo barengan pun Kakang.
semanten gogrok pulo salombo sang resi Brahmana panggung ya sang Manggala Suba eling-eling trakus merbu sing madu jenengan dana writ parandene datan gengkang sarik mung tansah tuhu lan mestuti iguh pamrayogi kadangira sepuh sayekti iku sang nata Ndrawati Sri Bathara Kresna manjing panti pamelengan semantena nuhake pangaribawa celak kina celak gambira laya keringat sumuning lembuan dini kinebur kawah candra dimuka wanjining gara-gara marmaning gara-gara ngurmati mijenur patmana kawan sami leladi ing madyaning kautaman mangkono ki Lurah Semar Batra dalah putra cacah betiga